ono kabar seneng teko seko Ivan Gunawan cah. Kira-kira kabar seneng apa yo? Lah iki Ivan Gunawan dikabarke duwe pacar anyar lho cah. Hal kuwi disampeke karo dheweke pas dadi bintang tamu ning salah siji talk show. Nanging dheweke wegah ngumbar pacare ning publik mergo privasi. Ivan milih mbagekke kabar soal bisnis dibanding pacare. Walah Mas Ivan, beda yo karo liyane.